dan ke kiri, lihat kita pulang, kereta tak berhenti. Kita tolong hati-hati. Alhamdulillah. Kuwi lujeng dalu Mbak Mai. Sugeng dalu bali Bapak Cangel. Alhamdulillah wa syukurillah sampun ketemu. Lho Mas, ngono kuwi lho. Lah iya. Angger ning kamar. Eh. Kuwi lujeng dalu cepat ngono lho. Ora ya. Tak akoni tujune jenengan Piai Kakung sing sabar, Mas. Upama ora sabar alah. Kok iso nyabarne bojoku iki nyapa? Ya piye kuwi? Lah iki wis lho. Ini wong lanang ora sabar ora tetek, alah mati ngenes, Mas. Ora kaya ngono kuwi. Oh jenenge wis sange semangate aku ning kene. Semangat, Oh diundang nggih. ibu tuwe mang yo nembang dolanan ning kene. Nglibur dalem. Semangat yo entuk. Ning Nggih. Kiai Putri iki wis sing alus, sing demes, sing luwes. Ngono lho. Ben madhep rene kabeh. Opo madhep rono kabeh iki jane piye to, Mas? Aku mangane brak-brak. Golek sendal. Sendal. Sendal ora ketemu-temu ayo urunan ngono piye to kono sendal wonge? Lah kae wis temu kok. Lho, do balik neh. Oh, ya do balik. Wis, alhamdulillah ya Mas ya. Nggih, alhamdulillah. Padahal sendalnya swallow ya. Lah iya ta. Mbak Yu, Dalem Mas. sowan Dereng wonten jajak. laladan Dukuh tapen menika. Nek kene panjenengan wis ora pangkling. Walah, nggih. Coba diaturke salam perbagi syukur nderek memuji dongane piye kagem warga tapen. Walah nderek dedonga ngagem marga tapen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah menika sami mirsani wayang kulit nggih Mas nggih. Ijih, Lah leres. iya, kok macet madhep rono ya ranjine Mas. Ora wis dorene kok. Ora ya. Iya saya semangat. Dongane kepiye nok kagem warga tapen? Muga-muga warga masyarakat tapen melimpah barokah rezekinipun. Amin Allahumma amin. Diparingi barokah sehat lancar rezekine. Amin. Heeh, wis ngono tok Mas. Sebagune seger waras, dawa umure, cepak rezekine, adoh bilahine, Amin. sinaket marang Gustine. Amin Iya. Allahumma amin. Sampeyan berarti rene mang nggawa apa Mas? Aku ya Nggawa karo iman. Kok Nggawa iman nih to. Lah iman ra ketok i. Iman ning omah kono. Aku ya ora umuk ora sombong, Nduk. Piye, Piye Mas? Mas? Wong dagelan kondang. Iya, terus siap Orang wis belum? gak tenan aku Mas, tenan percaya aku nek kuwi. Aku rene mau ya nggo Supra. Supra. Dagelan kondang aku suprangkik-kik. Aku jane duwe mobil. Dia mobil, tapi Supirku mules dadi nek sing ngeterke akhirnya aku nggo Supra tak supiri dhewe. walah. Ngono. Nitih Supra wau Mas, jam pinten mau jenengan Kakang Omah Purwodadi? jam 4. Jam sekawan. Kok ini jam 09. Bayu. Ya ampun Mas, 5 Mas. jam. Kok suwe? Suwe temen. Mampir. 5 jam. Kok mampir suwe? Ora mampir. Lah, Suprane mogok kok. lah kuwi lho. Tak kira mampir ning Ora kono. mungkin aku nek mampir ora seneng kok. Lho, kenging napa biasane jenengan nyegati ngono sampe lali rek bayar. Alah, kena aku nyegati yo karo kene no. Piye Mas? Karo kene. Nyegati karo Dekati sapa? apa bolo? Ya. Nyegati karo sapa? Yo ora. Saiki ngene Mas, sampean rembukan naten karo aku. Iya, piye? Jenengan kenal karo bojoku wis pirang tahun? Ora trimo kenal, Nduk. Getek cirine padang petenge aku apal mergo aku sak kos-kosan 4 tahun. Ah, saiki to Mas, jenengan kalian kula lah luwih kenal panjenengan. Ya iya no, kowe lagi kenal sesasi Lah kok. iya, lah aku dirapi lagi giingi. Lah mulo kowe kenal aku, Nduk. Lah iya. Kowe arep teko apa? Jenengan nak semer-semerep. Jan-jane iki senengane wong iki piye? Aku ketane iki mau dienengi. Oh alah. Kowe pengen ngerti apike apa eleke? Lah, kuwi. Nek kowe pengen ngerti apike 50 nek eleke 100. Ayo lah kok Engko ngene iki engko demlongror ya. Nah, lah kowe kepengin tak critakno apikmu apa elekmu? Ayo nek kepengin tak critakno sing apik 100. Wes ben tok. malah marketing lho. Lho demi kebaikan suatu hubungan lho. Lah nek tak critakno eleke kabeh mantanmu tak cilik-cilikno lho. Ora kojor kowe, Mantan ku lho Siti. Sithik. Ya Allah 26 sih. Pira-pira Mas, pira Mas? 26. Wah, yo iku ranjine sepur to mantan. Lah bojoku kok mantan kene barang kok. Piye baleni Mas? Bojoku tau dipek mantan Yo kene. tak nambah aku ae ya Mas. Lah yo. mulo kuwi ngene wae apik kanaten. Sopo bolo? Bojoku. Sopo sih? Mbek Pak Beno. Kapan? Lho, mosok ora? Oh kancamu, Ding. Kancamu. Ora. Tak kira yo. Mas Abi iki piyaine kalem lembah manah ora Alhamdulillah, piye-piye. ya, Mas. Nyatane ya kelakon S1 lulus kumplot, S2 lulus kumplot, saiki ya diangkat dosen,
kuwi nek ra wong apik ora kulino tirakat angel lakonane, Nduk. Ya. Mula kowe kebejan duwe bojo Kebejo ya, Mas Mas, ya. Adi, mula Kebejo. dilanggeng-langgengno selawase aja nganti pegatan. Amin. Mergo ngene lho, Nduk, wong tukar padu dalam rumah tangga itu kembange omah-omah. Heeh. Ning aja nganti kebacut, mergo anut kitab suci sing tak rasuk ngandhake. Kang Wardine. Perceraian itu tidak haram, namun dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Mongko wong sing digedhing Gusti Allah manggone ning neraka jahanam. Aja kelakon lho ya. Ya Siji ora. Gus selawase. Kok motek ya Mas ya? Kowe barang ya ngono. Pripun? Siji Gus selawase. Betul, Oke. Jadi Kok kabeh iki motek nek kok sak jane iki? jroning keluarga iki kudu memenuhi ya. Nah, melengkapi. Nah. Nek sing wedok nesu, awake dhewe apa sing lanang kok ora kudu nesu, Nah. ora kudu bentak. Nah. Dadi ki maaf ya, Bu. Alah yora. Sumpah. Ora. Ya aku kebejan tenan Mas di bojo Mas Adi iki Ya, kandhane kok. alhamdulillah. Nek wong anggere ana salah sithik wonge taun-taun Malang. Lho, ya ora kena ngono Piye Putri kok Ora galak. Mas aku halus tenan. Dadi kok. kene lho, Mas. Halus aku. Iya, iya. Kembarane iki lho. Ngawur, ora ana buta. Piye Putri kok padake buta. Kudune. Piye Putri sing demo sing cantik ya sembodro. Aku halus. Aku ngono kae lah halus ya Mas. Inggih, Halus tenan. Mbak. Mun jenengan nek percaya mbek aku ngrene mah anggere nyepakno kopi ngono kae to. Enggak pernah. Aja ngomong ora pernah to. Ya gedeng aku. Tapi teh, kerepe teh. Iya, Mergane aku enggak seneng kopi. nyepakno madang ngoten iki Nggih, matur sembah nuwun, nggih, Bu. Aku ki masakno barang lho ngene iki. Gak kanggo dagelane. Ah nek rembukan ya ning omah kok iso rembukan. Lah ora percaya nek aku ki wonge halus tenan Iya iya, tetembangan ya, Nak. Tetembangan. Wonten namun dutan kathah niki wawon. Nggih, niki kantun milih pundi jenengan? Wonten kapilut, wonten ayang-ayang, Lho. wonten Tenan nih, Mas. nyidam sari. Lho terus. Nah. Terus wonten larang udan. Ya. Ya. Nderek jenengan, Mbak. Mumpung teng mriki Pripun? Pak Budi. Nah, iki lho mumpung ning kene tak ge ta ya ora apa-apa ya, Cak. Betul. Nggih, napa menika mau, Mas? Tak ningali angsal nggih. Monggo, ingkang pundi niki kapilut. Terus niki rangkaian album. Jenengan sakit maca apa mboten, Mas? Alah guru maca to, Nduk. Tak kira ora iso maca garing mripate rodok sete kok. Sete. Iki lho, tak wacane sik go. Sete leh. Jakarta tekan kene nyopo ya? Biar apa bere? Diem. Oke. Dalang ngadepi debok kae ngono lho, Mas. Diem. Leket mau madeg debok. Diem. Iki lho ket mau madeg debok. Masya Allah. Diwas nggih Mas? Nggih Oh, diwas. angger dalam Jakarta angel kandhanane. Bu, Jadi ngono lho Bu, diwaos Mas Gareng. Lagi maos ki meneng ngono lho bolo. Makane kuwi Mas ya. Heeh. Bu. Omongan apa? Mboten. Ngono ae nesu. Bu Sipin 80, Buhar 80. Ora kuwi ora buan ya, Mas. Lho. Kuwi ora buan ya. Walah kira daftar sing do urunan iki. Ya ora. Ora ya. Leru. Oh lah ngisore iki lho. Ya, kuwi. Kagem Mbak Limbo. Oh lah kagem Mbak Limbo nek kon maca Mbak kene. Limbo kono Kagem ya. Mbak Limbo kok. Iya, kagem Mbak Limbo. Kagem Mbak Mai kok. Oh Mbak Mai. Aku ndak limbuk piye? Tulisane limbuk Iki lho lek. tulisane Mai. Iku lho limbuk lek. Lho, tukaran neh to. Omah-omah ngene kon meteng piye? Nek guru tukaran wae ora dadi-dadi. Ayo nembang. Kagem Mbak Limbuk kula nyuwun gending, kapilut, mandape, balon variasi, versi tayub tuban. Saking kula penggemar budaya. Apa iki cah? Pak Sukoco CS. Sukoco Kerek ya? CS. Iya. Wah ningali. Niki Mas. girawuh saking kadang-kadang MWC Pak Karno Nggih, CS. WMC, matur WMC sembah matur nuwun, sembah nuwun, Pak Karno. ampun direng amin sani. Niki WMC kan, WMC. Apa mau? WMC Wayang Mania Community. Betul. Saking Ayo sampai salam bulet Oh, iya, kleru aku. Mau nek kene galdas sama-sama Yo keliru. yo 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 yo. Nah, sing di pundak sing di nak, sing di. Nyuwun kapilut mawon. Kapilot. Kapilot iki pelok Aku barang ya, Pak. asal nyuwun rencang Mas iki Mas. Siapa? Niku menika sandinge buta kaya aku jirine. Mbak Wiwin. Oke, Zeno. ora apa-apa. Pelok barang. Kapilut 88. Iya, ngagem halo mboten Mas? Pelok barang kok piye, Mas? Ngagem halo mboten Mas? Halo. Halo, Bolo. Malah dalange kopok cah. Oke, kene sih. Monggo kok, Pak. Gak Mas. Oh no, yo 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 yo. Oh yo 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 yo. Yo yo yo. Ini nak wah bocah kok ayune Masya Allah, nek mesem la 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 la. Pripon Mas? Aku Apik to? Apik banget. Andane. Ayo nembang nak, endi iki Monggo. biasa.
Anane aku ning pinggir ning ngene padane buta kayak gapura kecamatan iki lho. Ora. Ora. Kayak pinggir. Kiai Demes ayu ning ngene kok padakne gapura. Terus suwun. Lah kayak padas gempal nek gak usah. Ora. Terus suwun. Sami. Ayo nembang. Bukane saking ndi? Bonang, kenong, kempul? Bonang. Oh, bonang. Halo. Oh, ya rembukan sik. Ditoto sik. Rembukan sik. Alah sing esuk awan ngono lho. Ya. Halo, kopi jahe 88. Kapilo. Kak apa-apa wonge njaluke kopi jahe. Oh, kopi jahe. Ya, kopine wis metu jahene metu kapilote ilang. Oh, kopi jahe. Wis Kopi terus jahe. ngene. Halo. Kopi jahe. No. Wah, gayang tenan ya Mas ya bengi iki ya Mas ya. Luar biasa. Hebat kabeh do rukun wis Ning nuwun ngaturke harap maklum, gandeng kanca-kanca kira laire saka Solo. Tegesipun nek gending-gending tayu tradisi tegese lokalan kuwi kudu rada mikir dhisik. Heeh, mbok menawa beda carane, beda tabuhane. betul Mas, sami-sami belajar nggih Mas. Nah, lak ngono. Ya. Sampun cocok? Oh, buka kok ngendi sik iki? Sepakatan. Oh, langsung kendang. Oke, Pak Budi. Gile lah, brengose iki lho. Ayo yo. Monggo katuran. Sing ape besok? Ayo. Ayo. Ngimi. Wancine wasara surya sisih wetan padang sumula rembulan katon datari nuruti senange hati wong-wong ing karang pratesan padha sanja ana warung kopi ngomong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora bencana senadyan kopi sacingkir nanging bisa gawe padang pikir yen ora ngopi sak sore awake kok katon lentere pas misuwur kopi jaya mas rasa penak sakalan magreke kame maram ing ati ayo padha konjuk kopi jahe gunes sak lembar godhonge karo janji sabar sak watara
aja ngajari belung randane kalopo belang randane kalopo wong bagus butuh kae butuh kumbang nyambut gawe atrahing nata garwarisan dan marjaya timon sekarane ayo bangun mas bangun karane apipimu ana upane hatimu piye rasane hatimu piye rasane Tera prayetna sabar ayo sabrana sabar ayo sabrana wong bagus butuh omah loji butuh kutresna kang suci nadyan lamun nyelamong tanpa ukara Matur sembah nuwun Mas Eja. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Mai, Mbak Wiwin. Indah